Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangaken nami kula Nazaya Zaneta Khuila badhe ngaturaken dongeng kanthi irah-irahan Kiai Jinem lan Joko Kudul. Sugeng mirsani. Jenenge Joko Kudul. Sawijining wengi Kiai Jinem nampa wangsit lewat iben. Kiai Jinem mlaku mangulon tekan tlatah punatos kebumen. Kowe bakal nemu kanugrahan. Joko Kudul tekan penatos wis bengi mula nonot nginep ing emperan ngarep kandang jaran duweke sawijining warga. Satengahe wengi Kiai Jinem krungu swara sesambet, "Tulung, tulung ana aku." Penere madangi kandang, genine dipateni, kayu dijupuk, banjur diplatok nganggo katak cilik, sigar dadi loro, ing jero sigaran kayu ana pusaka keris ligan, banjur krungu swara, "Kiai Jinem, sesuk yen wis wancine, pasrahno aku menyang Mataram." Enggal-enggal Kiai Jinem bungkus keris kuwi nganggo kain. Yen wis ana sasmita bakal diaturke menyang Mataram. Isuke Kiai Jinem lan Joko Kudul mulih menyang Semawuk. Tekan ngarep omah dumadaan. Joko Kudul, Gusti wis ngersakake kowe gladen kaprajuritan ing kraton kidul. Yen wis wancine, kowe bakal mulih menyang Semawuk. Joko Kudul wiwit gladen kaprajuritan. Joko Kudul kegladen ngelmu kang luhur. Ulah kanuragan. Taman yakti dadya srana sumbang sih bela nagara. Bareng wis trampil Joko Kudul diparingi pusaka awujud jin sekti jenenge Bagandali. Bagandali manggono ing epek-epek tangane Joko Kudul. Senti kodawo Kanjeng Ratu. Bagandali angslup ing epek-epek tangan tengene Joko Kudul.
mula Joko Gudon dadi sekti mandraguna. Joko Gudon baliyo menyang semawu. Mataram butuh haki kowe gunakno ilmumu kanggo mbelok bumi kinase kang ditansah cedhak marang Gusti ingkang Maha Kawasa. Joko Gudon mulai menyang semawu barengi anane Angin Lesus. Nalika Angin Lesus sirep, Joko Gudon tekan ngarep omah ing ngarepe Kiai Jinem. Kiai Jinem lan Joko Gudon rerangkulan kebak kabagyan. Wewarah sing bisa kadudut saka cerita rakyat mau yaiku kita kabeh duwe kewajiban ngudi ngelmu kan ditansah eling marang Gusti Allah. Kabeh ngelmu kudu digunakake kanggo kabecikan tumrap bumi kinasih sak isine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.